Suasana pagi yang cerah lur. Tak dudoi jero kandang lur. Jero kandang sing tinggi persiapan DOC ngo. Rada awan wis teko. DOC ne. Wah, bro bos. Nah. Sarapane wis disiapne sarapane. Sarapane disiapne. Tinggi prasmanan. Wah, nyelot rene panas. Nyelot panas. Pawonane disumet tak. Pawonane disumet lah kuwi, kenapote. Kenapote pawonan iki. Ah, iki kenapote pawonan iki. Oh, golongane. Wah, pawonane sida ngebul iki, guys. Hai, semoga ning dhuwur. Tinggi ngopen kene jero nih. Rada awan pitike teko wis. Muga-muga hasilnya memuaskan guys ya. Wis. Taram, akhirnya pitike teko guys. Cilik. Tas netes iki guys. Terus balapan mlaku ora balapan melayu. Wah, iki lho liwat iki. Minggir. Sik nutup lawang ae, Peh. Minggir, Pak. Angel ora iso liwat akhirnya. Sarapan, aduh. Nah, yo ngono sarapan, cepake sarapan. Wah, wis ngene lur sik ya. Ora iso liwat ning jero. Jajal celuke. Oh, moro. Nah, wis ngene. Dolanan kono lho. Ganggu tak tebus lho. Ayo, ganggu nih.